sing tak tunggu. Nanti besok orang.
kangen saya gede nganti ke pati-pati. Andaikan sayangku saiki isi ono ning kene, kita akan selalu memandu cinta. Mas mulo tansah tak entepi
jombo tinggal nyone mas opo kowe ora kelingan nyone mas janjimu piye kae jarene nikmat tresno marang aku. Bangun desa supaya makmur.
mer ya ya bemre ono aselku nangge tenene sok sok alas muda apa monde pe supaya makmur ya ya kowe merehono asil gunane tenene aja malas munda apa munda apa Mas, Sura.
sajroning atiku aku nandang tresno iki yen pina gerak sakmene apa ye mindo mimilan mintuno
ayo bareng di masana tepi wajib situasi berayaan. Monggo Jeng Ayu.
ayo ayo nyambut gawe prayana asil gunane gunane aja males mundak apes sukunya makmur yo ayo nyambut kami merehono hasil gunane gunane ojo malas ojo malas muda apa muda apa jokinya toyen pengen ngorek nyambut kami prayana asil gunane gunane aja males aja males mundak pas mundak pas dagian payen pengen urip nang mulya ngayo supaya makmur yo ayo nyambut gawe merehono hasil gunane gunane aja males aja males muda apa muda apa dokinya toyen pengen orep nang mulya sing rokon dah.
Duh dikit, baru bapak utai baru kamas ingkang asto sampur kula aturi jengkar saking papan palenggan mujunya sasodo pangibingan semoga Sampai
bingung rasane hatiku arep sambet nanging karo sapa
wong kuning jengkawari nimas jingga saumpama saumpama sing rukun karo kancane kenes ami witi sinden sandaning pradangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula matur nuwun.